Nglajengaken lumampahing beksan tayub. Ing sonten kelanggahan ambirapun tamu sinedahan tinata menjadi para Mas Waloyo. Mangga nuwun nggih sampun nampi sampur tandha beksa. Kemarongo enggal satata ing gati muju manjing sasana langon suka sangandhaping luhur agung. Dalam jadipun Bapak Sugir Ibu paring boyotah kula wangsa wonten ing dukuh Maja Manis. Karates kawanikur gebang Sukodana ing tepi darmaning sepuh entas pitulus ing putra pinanganten Saringgit. Para Raiti Kawidyawati ana Mas Bagus Eka Budi Santosa. Kanjeng tunugraning Gusti Sedulur donga lan pangestu sagung pertang satemah wisudan kala krami dhawuhing putra kekalih kula sampun nemtuk lumah nggih rahayu widodo kalis ing sambe kala. Satemah kelepan madyane bebraya agung kakilan nini temanten tansah tut runtut gandeng renteng-renteng runtungan ngantos kaken-kaken maninen-ninen. Sang kelagan nyapang daten mudhutipun wonten beksan tayub yok Surabaya kados. Aduh Surabaya ngono ra ya ngono kali milikno dibendung ya kepiye tak jajaki ambung sak dodo kepiye wertine pedhot tali kena disambung tresno ngono ora ya ngono ngono ning aja ngono praskota pitike ucul atine bunga saiki kumpul sinten numpak sepur bayare setali sinten badhe numpak trimo bonceng-bonceng buri sinten badhe bonceng kula wong ayu konaan kondek turun yen digendho kenceng mas napa sampean boten kucur aduh Surabayan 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 bladeg wae jajal pisan kok tetep wae ngono ra ya ngono rujak bebel kurang uyahe yo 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 tinggal piye polahe ngono ra ya ngono ngono ning aja ngono aduh sayang aduh sayang paling penak ngundang anak yang ngomong anak lanang dhewe piye bune anak wedok dhewe pinter sekolahe besok gedhe dan tuwang tuane
aja dikeplok ing andeng ana pilingan sing gedhe dhuwur ngetok-ngetoki yen dipandheng saya kelingan kuning-kuning bakat timun kubuat jamu sering-sering aku ngalamun karena terbayang padamu irang-irang dadi juputi meres klopo katut ampase yen kadung seneng bune ndang dituruti ning alam donya pira lawase Rita itu penyanyi Jakarta Rita itu penyanyi Semarang ngono ya cinta itu bukan karena harta cinta itu karena kasih sayang sakudange bocah ayu aja mung bicerna yen dituturi sibuk supaya slamet rahayu